SMC Jakarta Mas, Seragen Mas. Gitu. Saya mau bayang-bayangan rasaku.
Kartiko Panjereso Sumila Wadono Kenges Wang Kenges hati ning kusumo Ya saronta wong Dwarawati, ya saronta wong Dwarawati tanurunga dadi mungsu iki. Sambato karo wong tuamu lanang tu mengoeng akoso Sambato karo wong tuamu wadon tumung kue parati heh sedaki thank you.
sinawong ras mineng kidung sinubo sinukarto mereka tarto pakar tindeng ilmu luhung kang tumprap neng tanah Jawi agomo agemeng ngaji yang sukmatirin weh muki bayu ngono panjenengan dingsun layak to layak bumi hawane panas prahorono ngendi-ngendi jebulake umat ana ing ngarto padha kang mung nuruti senenge dhewe ora ngerti kalamun to ngrasake panas ing geni neraka jahanam kalamun to menungso gelem ngerti sejatine kahanan kang dumadi ana ing neraka jahanam niscaya menungsa ora bakal ngumbar nafsu angkarane dhewe iki ana ing alam kelanggengan kok ana wong wedok kang nandang arkasa mripate mentolo lambene ndumble wetenge blenduk lakune ngesot jeneng sira sukma kowe nampa penandhang kang kaya mengkono iku duk nalika urip ana ngalam donya apa kang kok tindakake lan apa pakaryanmu aduh pikulun kula nalika gesang wonten ngalam donya pagawean kula dados penyanyi mantuk nyanyi kula wani karo wong lenang kulino maido karo wong lenang gajine wong lenang kula pek kula mbat kabeh mangkono ya wis bajutno kang dadi penandangmu sukma sisih kidul kae kok ana sukmane wong kang adem ayem tentrem mangan apa wae keturutan sajake ana ngalam donya nindakake apa lan pakaryane apa esuk mokang lagi kepenak merga ganjaran uripmu jeneng sira iku nalika ana ngalam donya duwe pagawean apa duh pikulun duk nalika kula gesang wonten ngalam donya pakaryan kula dados MC kowe dadi MC nggih kula dados MC mboten kulino nyatut saweran pramila gesang kula wonten mriki mbok menawi pikantuk pengadilan ing pangeran kulino dipaido karo bojo ya wis tutuk nanggonmu nandang kepenak he para dewa sing kompak gendara iglu he para dewa aja enak kapenak ayo tumedhak ana ing ngarsa padha tumurun ana ing pondok arumpi daleme bapak rajimin nganti para widodari cacah papat saperlu suka panglipur mangun suka ning griya anggone bapak rajimin gadai kewajiban amiwaha putra maharigya siwini lagustin sarjana ekonomi kang wis jinatu krama praka ade firman ardiansa
Dewa tumurun holai ngarto podo papat widodari maju bareng. Dari Rini Risma Sawira Mas, MC Sragen biasa medil. Oh, ngono ya. Kerek ngetutke nek kene pelok 6 ya 5 lagu tak peloke 6. Selendro ya tak 5 lagu tak selendroke. Ngerasa kaget, Mas. Loh, kene ya. Kene pupuk kuasa iki lho. Pupuk nyekel mriki kan kuasa ta jenengan. Heeh. Wis ora arien sak arepmu to. Niki tur tak urutke. Wiwit saka penyanyi dangdut. Aku ta berarti. Oh iya. Lah iya. Dari iki napa penyanyi madu mawal kita lalala dangdut ya dangdut sanggulan yo rampung ke cancane kowe nengeti oh bacot kemas Rini ala sore rini Epo apa lini Epo apa lini Prengori tinggo sulingan Wong lali ora kelingan Wong lali ora kelingan Dek sopira aku sengkleru Ojo dadi atimu Durung-durung kowe kok nesu Nengkali gawa pancingan wong lali Ora kelingan Yen lali ora kelingan Dek Rini Dek Sopira Iya Mas sampean ngaturke podang kuning aku tak njaluk karo kita ucapkan anu, selamat dulu maju. Ucapkan selamat kepada model-model kita itu pengantar baru beneran ya Grace becul kalau kita awas semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin cepat langgeng. Mendapat momongan yang soleh juga soleh amin mas mantannya ganteng mbak mantannya juga cantik luar biasa ini salah kedang ya mas iyalah Podang kunipon, Pak Marju, monggo. Mas Lasno, podang kuning, Mas. Sengker-sengker podang kuning, ngabek santri di sinten, bapak sinten.
Risma. Singa nak kota ganti jalur, kesini tau kali.
Yalah. Bang Rupet Arianto, silakan. Suzuki wo, tangan. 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 Bo, enak. Makasih. Hey, iya. Suzuki wo. Yo kali ini memenuhi permintaan Mbah Sahir, lagunya Dek Jaman Berjuang Njur Kelingan Anak Lanang lanjut ke sini mang.
ampun. Pak Eko direk. Di syuting lho Pak Eko. Monggo. Bos lho Pak Eko. Nyanyike lagu nopo? Bos nopo Pak Sahir? Bos nopo Bu E? Bos ikan ya Allah, si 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 ewe kena gue nyawer lho. Kowe cepet disawer sih sik. Iya. Ya, ditunggoni kono jeng. Sokor bisa Pak Eka. Bablas ke seruning mas. Kagem Pak Demarju. Iki lagi sisi lho Pak Eka. Bundari urung lho Pak Eka. Sama ya ya. Menceri Bundari nenek Bundari Bundari lho. Aksesan
Among punika kunjuk pepundhen kula panjenenganipun Mbah Narjo jarakan nyuwun lagu Haja ngospa pele yo dik srikani ora ndang yo kalimput marang turun Mbak nyanyi dia lagu dia lagu nama batun nek kur nguruknya aku apa loh sairi gimana aku nih munggah midu ebi ya kangen nyambung sejak harai kewajiban kang satu ngupokoro mure beje mamarti kau taman mampere bisa ruko rumaksa titipan niro anak putu binudi murebe kowe iki nek ngomong ki sing cetok ketoke ngajari kok iso ra cetok piye piye ayo padha nindakno nek iso yo angel iki serah angel kau kantor banjir empat kaca, kamu belum sun, betul kamu. Yo, kemari pak Rodinawi, cai pun noswanto, kau kan di dasar Pancasila, alase isine iku kape. Supaya bisa nganti rotumuran anak putus ae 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 Hari pak Rojinawi kata orang harja iku
ngobani kuto sak teruse nang deso deso margo aku anggoleki sing tak tresnani klinci ku uto lanjut sate nduk. Thank you.
Dati payo naliko utan itu ko. Berjuang bertahan korban hati perasaan aku selera kaca iki tadi sesi sedih hatiku gawe hati sing tak jaga hati kelon
tetek atine. Oke kagem panjenengan bagi main ngerasakan tembang tresno. Aku, cukup semenit cerita.
Rintan lan dalu aja dadi runti ing atiku iwak acut wadai kanung becek mbajetine bang murung aduh mas dine bang murung ana kadal mangani roti nang tak budal aja digondeli arti dek aja digondeli manuk gagak kok aku pancen sengaja pancen bicara aduh mas sakit hatiku ana kandel mangan di rot cintang tak budal aja digondeli ya dek ya aja digondeli bejaku iya dek iya
wis pancen tapi nasibku tak suwon ngarintang lan dalu ojo dadi runti ing atiku. Ayo Mas iwak aja cetowadai pasar kok tuku tiber samar yen rata pikir dik warse aja khawatir. Hey. Manuk gagak kok aku merak pancen sengaja pancen bicara aduh mas sakit atiku ana kadal mangani roti ndang tak budal aja gondeli dik warse aja digondeli. Pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing unggul limatku. Pare-pare kaya bisa.
saya bisa ngerontok ke jantungku. Setengah mati dek warseh tresno kowe dek. Dasar turi mas neng Surabaya, aku ngerti sampean senengane godo. Diiris-iris yo dek yo kurulane Jawa, aduh wong manis dasare prasojo. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai berbohong, iku atas rezeki. Okay. Allah. Ibu musafir dari mana boleh? Alhamdulillah Pak, jadi berkah. Dari Sultan Hasanuddin Banten. Saya dari Banten tadi. Dari Banten, ya. Sultan Hasanuddin ya. Ya. Ini mau melanjutkan perjalanan ke Luar Batang. Keramat Luar Batang. Iya. Pangeran Suci Mekah. Betul. Awal setelah dari sana mau arah Priuk. Arah Priuk Mbah Priuk. Iya. Terus lanjutkan lagi Syekh Kuro. Syekh Kuro. Iya. Luar biasa ya. Kebetulan kita sama-sama pernah menjalani ya. Menjadi musafir ya. Ya. Alhamdulillah. Saya 8 tahun menjadi musafir Bu, banyak ya. Istri saya. Dan ya. Ini sedikit ada rezeki dari rekan-rekan ya. Mudah-mudahan ya Allah, repotin. Maaf ya. Makasih. Bisa membantu perjalanan ya. Ya Allah, Ibu ya. Ya Rabbi, jadi barokahnya ya. Ikhlas insya Allah. Buat semuanya saya terima kasih. Okay. Semoga sukses, lancar rezeki, Allah selalu melindungi. Amin amin. Jauhkan ya. Dari bencana. Iya, amin. Dari Marbella. Oke, Sri Hanto. Aku sing berjuang.
bang Ubeng Airul. Sini dong, Mas Nurul. Mas Nurul, sadar Mas. Sadar Mas. Mas Nurul, horok dong. Langite batang utane soyo tresna pusta kanati cedake karo aku nanging ati bingung wong liyo yo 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 wes balane dadi beri
sliramu iki sagenan lho Mas malah di aku tumbang sari umpama sliramu margi wong manis pun kakang bakal nyuwati terosak jagat royo kali ngono mukerlan samudro nora ilang memanise aduh hati hati selawase kenan lho iki bangsane terenyuh ninggal katresnan garwane wong liya padas bumi engko diaturke nek bari sak oh iya siap siap wong nah, nangis sadrone ngatiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa taunono windono tak anteng Oh,
iku naliko seliramu ninggal aku apa seliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa rentang runtungan ane para ono liyo Roto yang nganggo teklek kejemplung alen manut timbang teleki sing pecik alu wong balen dadi anteping kalbu tak kelangi jiwa rega tulus sing ati sabar bola-bali wis tak aturi yen ku jiwa jarak ketok tibane mari watu seliramu sing nate gatemu
ing naliko iku sandi ayu sinunar netramu aja tegang sayang santai relax Semar sabran lagak lagok nang omah bingung jae mongon saupama atiku apa yang palingan monggo bapak ibu jengkol bari kingku terus diajarke ayun-ayun yen nduk Semar sabra lago-lago nang omah bingung jae wono saupama pas iku guaen rono maksudnya mlayune angin iki lho
Gur mbok pindah bokonge tok ning mayune yo rene. Lah kowe ora dicinta karepe. Piye? Nek kowe kanginan ora ndrodok-ndrodok, ya toh? Wis kadungke tau yo. Ndrodok-ndrodok ra meh semaput. Engko nek nganti semaput aku kan sing nulungi. Ngono ta. Aku sing nulungi, ya toh? Aku ini rok wedhing aku. Karo ruwes wiron sijine. Nah iya. Ya deh, entek e. Hatiku koyang guys, jangan nesu dong, jangan begitu. I'm not at the scene. Nek nesu si ora. Yes. Wong wayang anu kakang kawah di hari-hari, malah kau wong banjaan anu. Labi ya lo. Oh ya, Mas Bandung Bondowoso, kok wajahmu momret toh Mas? Kok kowe elek? Biasane Bandung kae lho sing tak bayangke ganteng, putih, gede dhuwur, irunge mancung. Lah kok iki sebalike to, Mas? Bandung ora kok. Roro Jonggrang. Ora sambok omong. Kocelok tenan iki Bandung. Jonggrang. Moro coba nggawa kacamata. Kamu ngomongnya agak jelasan dikit dong. Coba nggawa kacamata saka mengerti mripatmu rabun. Sapa ngerti mripatmu katarak? Kok iso loh? Mergo penyanyi lan sapa wae nyandake aku ki bagus. Lah, kuwi jenenge. Kuwi jenenge ora pokro. Lah wong elek ya ngomong elek wae. Bandung, nek kowe arep ngepek aku dadi bojomu. Aku duwe kekarepan. Karepmu apa? Pengen omah, mumpung enak omah didol. Pengen mobil, mumpung mobilnya riniar di kadeki. Oh ngono. Pengen apa? Aku njaluk sewu candi. Sedina sak durunge jago kluruk kudu dadi. Piye ya belen ana omongmu kok ting pletot. Ya ngono kuwi mau. Sedina sak durunge jago kluruk dadi. Ora ngati sedina nek jago kluruke kuwi. Oh sewengi, sewengi. Sorry, I'm ralat ya. Iya, ora apa-apa. Aku ngerti. Bojonggrang sing paling pekok. Gaul. Jaluk candi. Sewu candi sewengi dadi sak durunge jago kluruk. Waspada no. Waspada no dadi candi. Sawangen rene iki candi babi. Apa?
candi babi. Babi. Ora isoh ngomong apa-apa kajaba mung. Iki. Siji. Iki. Sing mburi gawa ketipung kae. Kae candi kirik. Asu ngono ngarepe. Iya. Oh iya. Sing suarane mung. Lah kok malah jelas iki? Bandung. Iki. Candi sapi. Iki. Kok kaya wedhus? Apa-apa moh. Moh. Dikeki apa-apa menenge mung. Malah persis lho. Iki. Lah iki candi sing paling apik dhewe lho. Candi Rentenir. Oh ngono. Iya. Halo, halo. Ada di sini. Ada di. Ya Allah, ya Allah. Ada di. Ya Allah, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Aduh, alah, alah. Marai brinti. Kabeh hitungan wis genep sewu. Kurang siji ya. Kurang siji. Heeh. Loh, di 993 595 Loh, kenapa siji mung kowe? Mung kowe kenapa siji? Eh, sak arepku to, wong awakku ameh dadi candi ngene, mek mek mekangkang urusanku. Lah kowe iki arep dadi candi piye genahe? Jangan ya guys. Kowe kok dadi candi olah ping pindho kok kleru kabeh. Loh, sekarang zamannya zaman sekarang itu zaman now jadi coba. Candi tuh enggak begini ya, begini. Coba kuwi ngono. TikTok kan kan. Waduh. Kecut. Wes langsung nyanyi wae. Candi ayu-ayu kok kelek ambune kecut. Ya iyalah. Nganggo dodoran kok. Roro Jonggrang ya guys. Atur ke, oke. Kita mau nyanyi sebuah lagu Roro Jonggrang. Aku gumun karo rene iki lho. Piye? Saya enam kok saya ayu. Ya Allah ya Allah ya. Yen wani jiwit ngisore. Eh? Ngisore. Sopo? Yen wani nyiwel ora kuwi ngisore. Aku katok karo kene 2 taun nek ya rene. Nek ra ya urung boten nyanyi srikan itu santai. Sowat sowat. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Was padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja tuh lungkung berang iki kanggo kuturung rampung senopati kang Mas Prabu Kumala kang Wisito Serna Alaboh Segoro tobat-tobat kowe wanita keparet ora ngerti yen kandung putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Piye piye? Aku duwe aji Sakti Bandawasa. Ora wedi. Ora Raja Jonggrang manungsa sempurna nggut karwa. Joko Bandung aku derbebe apono. Candi sengko samangi kudu tadi
iya jengreng pamundut muka urut. Purboyo. Oh, masih bersama Purboyo juga Pro Production. Goyang dong. Buat yang di luar digoyang Pak Emang, monggo. Roro jukang kowe panjenengan yutanan ora mukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita buyutnya. Perang iki kanggo kudurung ramu senopati kang Mas Prabu Kumala kang sedo serna anabo sakoro. Cepat-cepat kowe wanita keparet ora ngerti yen Bandung lanang ngejaget putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji Sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut sun pundhut garwa Joko Bandung aku grebeba iyo jongkrang pamundutmu tak turuti. Terima kasih. Sopo sing ora ketanan mripate blalak-blalak ngawe-awe kaku karoso atiku yen anyawang kiramu wong ayu sayangi anakku loro mas wis rondo kowe joko ngembang desa apa bisa keturunan mama putra urip bebarengan aku ketanan ketanan perawan ibaratnya ada gaya limbangan menari wangi pasti geni pamriye thank you.
Tung kemari palok jinai kerto ngarjo apa ketika lo pergi
Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami hanulato dueng nguni caritane andeli rosang prabu sosro bau maes pati aran pati swanto lalabuhan niko nalung triprakara kunakaya urun ingkang genang tepi nuhun mitra nantu sagung pakurmatan kunjuk panjenipun sang pamengku gati nolingi panjenipun popo rajimin so ibu mugi kasarasan kawulujungan bagio mulyo tansah sumanding wonten handiko kulolan panjenengan sadarup sumambah dumateng para tamu kakung sumawono putri ingkang kebak ingkang bahagian pamulihan prasojo ingkang ginelar panjenipun Bapak Rajimin neting wardaya ana tepi saperang meneng darmaning asepo amiwaha putra maharjya sewi nalingi roro Nila Agustin ingkang sampun sembada jinatukrami bagus
Rodi Firman. Derek mangayu bagi mugi sirat mojo binangan dan jadi bintang gini pun bebiur dateng matianing beraya tagung sakit seistu manggihaken katenterman lahir kabahagian batin sahinggo tatus keluarga ingkang kebak ing karuhmatan saking Gusti ingkang Maha Kawasa korenggah prikonto saking Purabaya utawi putra Baya Lali ingkang dipun pangarsani panjenipun Dimas Yanto saha dipun asuh panjenipun Bapak Giman Ateng mondok wonten ing Tomang Jati Pulo kalenggahan ingkang pilih punika saestu keparengan ti catur woro widu wati ingkang samangke arso paring panggipur wonten arso hendika para tamu kagung sumaworo putri ingkang ongkos pindah wiwit saking sisih kiwa panjenipun Dino Ayu Ndari nikotase lenggah wonten pawiwahan kelas 3 SMA maju do. Jadi cek tetap nunggu. Ingkang angka kalih menika Widuwati Swarawati wingking saking Bintaro panjenipun Dik Rini Rin maju Dik tiga panjenengan Dik Risma Karisma saking Pamulang maju wo. Dari Ripto Mas Sido kebayar Mbak Wedok ngampir ke kok turu kene bayarin jare Gerep Saim Engkang ongkos sekawan Panjipun Dik Ira Sowira saking Cibubur lan dalem pribadi Agus Bunder saking Nogosari Boyolali Jawa Tengah makarya sinar kadang anugerah mandiri so audio sound system Purboyo ing wasana hang aturaken salam budaya Purboyo Jaya Nusantara.
pancine podo nindakake ajen wis komandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cangkae agama limang waktu kudu tansah dijaga isa jangkepe prayogane kita salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen waktu butuh tansah dijaga kaki istiqomah lan sing tumanina luwes sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar tindak ukar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe yo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kabare besok uga suwarga Mbah nuwun, wah selamat, selamat, selamat. Alhamdulillah. Siap. Saben dina mung ngalamon
neng sepi sepi semut kampung tan sakadulu wayang nangmu dene mas wong ayu kekat terus manjati lamun mangkono piye terus manku piye terus manku mongko nimas katres manku bebasane tan bisa tinuku dolan katresnanmu tak korban nangge diwolan ragaku jroning sepi sepi semut kampung tan sakadulu wayanganmu dene mas wong ayu
sini dong. Pungkasan ini tak terima lelakonku. Iya, iya.
kami ojo lali gustine. Ambi kemerlap pintunya.